Mulane ngapunten nggih. Bapak-bapak sing kagungan bojo kok cerewet ngoten niku sing ati-ati, Pak. Lek mboten ati-ati gedhekke dosa. Wong wadon nang cerewet nyang bojone ngomel-ngomel wani karo bojo niku dosa gedhe. Dosa gedhe wong ngomong suarane luwih banter teko sing lanang wae mboten pareng. Rungokno dok wedok. Mulane cara agama, iki cara agama Pak, mumpung kepanggih kula elingke Pak. Cara agama wong wedok cerewet kuwi ora entuk dituturi. Pas cerewet niku lho mboten angsal dituturi. Soale nek dituturi tambah rusak. Nggih, wong wedok cerewet iki kaya penyakit gudik. Nek dikukur tambah rata. Kowe nek arep nuturi aja pas cerewet kuwi, aja pas nesu-nesu kuwi. Dadi nek pas ngomel, kata-kata kuwi jarke wae, Pak. Niku mangke yen dituturi tambah wani, tambah wani, tambah wani. Lah wong wedok kok wani karo bojo dosane gedhe, padahal dosa-dosane wong wedok kuwi tanggungane sing lanang. Lah iki malah kesenengen entuk dalil iki. So kapan gegeran karo bojone kae, kata-kata wani karo aku dosa gedhe kowe. Ra apa-apa dosaku tanggunganmu wek. Mulane nek pas cerewet ngomel-ngomel ngono ku ora usah nganggo dituturi. Apa maneh katik didalili. Sing wedok wis ngomel, kata-kata kamu itu istri, jangan berani sama suami. Allah sudah berfirman, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Jere sing wedok, pret. Nah, akhirnya ana ayat Quran dipret. Sapa sing dosa? Sing lanang. Wis ngerti nek wong wedok ora bakal nerima kok dituki ayat Quran. Bojomu ki nek pas nesu-nesu kae sampean ora usah katik qul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jare sing wedok preketek bel gedes. Akhirnya ana hadis dipreketek, ana hadis dimbel gedes. Sapa sing dosa? Wis sing lanang wis ngerti wong wadon ngono dituki hadis. Terus sing bener piye? Jarke wae sak telase bateraine. Lho, wong lanang diomeli bojo kok sabar, ridho, nrimo. Kuwi entuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam. Wis penak Pak, ora usah ngenteni dadi nabi sampean. Ya ora ngira sampean dadi nabi, tapi iso entuk ganjarane nabi. Syarate duwe bojo cerewet. Selamat untuk bapak-bapak sing bojone cerewet. Ya kuwi sing do keplok-keplok kuwi sing cerewet. Lho bendina entuk ganjarane nabi. Terus maneh wong lanang diomeli bojo kok iso nampa ridho, lega, sabar. Kuwi ganjarane padha karo iktikaf ten Masjid Nabawi. Ora usah ado-ado tekan Madinah, Pak. Cukup ning omah. Ya bojomu kata-kata kowe nang lungguh plek nawaitul i'tikafa fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Wis entenono bateraine entek. Engko lek wis mandeg grek sampean jawab sithik ae. Shadaqallahul azim. Beres. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hadana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'd. Ulama'ana al-kurama wa masyayikhana al-a'izza, para alim ulama, para pengasuh pondok pesantren, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh lan bini sepuh sedaya ingkang winantu ing pahormatan, ingkang dipun mulyakaken, ingkang kita taklimi, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, ingkang kita hormati, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat lan sedaya tamu undangan ingkang minulya.
sederek-sederek kula panitia dibantu keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, hadirin hadirat, muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedaya jamaah, monggo maos suratul Fatihah kanthi niat ndonga nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi ngaji kita dalu menika ngasilake ilmu ingkang manfaah lan barokah. Mugi-mugi kita dipun paringi kemampuan dan kekuatan saged ngamalake. Nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah napa ingkang dados hajat-hajat kita, hajat-hajat kesaenan donya akhirat dipun ijabahi. Ingkang nembe sakit mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Ingkang nembe susah mugi-mugi enggal dipun paringi bungah. Ingkang nembe kangelan mugi-mugi enggal dipun paringi gampang. Ingkang nembe kabotan mugi-mugi enggal diparingi enteng. Ingkang nembe kekurangan mugi-mugi enggal dipun paringi cukup. Ingkang tasik seret macet mugi-mugi enggal diparingi lancar. Ingkang tasik padu gegeran tukaran mugi-mugi enggal diparingi rukun. Ingkang tasik gadah hutang mugi enggal diparingi lunas. Muga-muga sedaya dislametaken saking sedaya bala musibah lan bencana donya, dipun reksa saking fitnah lan azab kubur, benjang wancine ten akhirat mangke sedaya termasuk ewonipun tiyang ingkang slamet bejo. Amin. Para jamaah ingkang kula sayangi, kula hormati rahimakumullah, dalam rangka hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, monggo angen-angen dawuhipun Allah wonten ing hadis qudsi, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Umpama ora merga sliramu Muhammad, umpama ora krana sliramu Muhammad, ingsun Allah orang gawe jagat saisine. Dadi Gusti Allah gawe dunya saisine niku ya gaweke Kanjeng Nabi. Gusti Allah gawe langit saisine, bumi saisine, segara saisine, gaweke Kanjeng Nabi. Allah gawe swarga lengkap dengan kenikmatannya, gaweke Kanjeng Nabi. Ringkese sedaya didamel Allah niku nyawisi Kanjeng Nabi. Sedaya sampun diserahke dhateng Kanjeng Nabi. Mula kula sampean yen kepingin selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirat, kedah caket kalian sing diserahi Gusti Allah. Kula sampeyan kudu parek karo sing dipasrahi Gusti Allah. Nggih menika Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Panjenengan kira-kira benjang pengen saged kempal kalian Kanjeng Nabi napa mboten? Nah, nggih pancen rencanane nggih ngoten. Rencanane wong Tegalurung, wong Bulu ki arep dikumpulke karo Kanjeng Nabi. Ning wonten syarate. Syarate napa? Syarate kedah remen, syarate kedah cinta datang Kanjeng Nabi. Lah sedaya tiyang ngaku seneng Kanjeng Nabi, ngaku cinta datang Kanjeng Nabi. Padahal cinta niku wonten tanda-tandane. Yen cocok kalih tanda-tandane berarti bener, yen ora cocok karo tanda-tandane berarti salah. Jenengan ngingeti kula kok mesem niku tandane seneng. Jenengan ngingeti kula kok nyaprut niku tandane senep. Ki ketoke kok do nyaprut kabeh. Apa perkara aku telat? Bek kamangka kula mpun keplayu-playu lho niki wau. Mula matur suwun panitia dijemput patwal. Ting wiu wiu wiu. Mboten ngoten nggih dereng dugi mriki. Gek kamangka kula ten mrika wau nggih mboten mangan. Harapan kuwi tekan kene mangan dhisik. Lah kok langsung diseret karo panitia diunggahke panggung.
Nggih nyun sewu mangke menawi kula kok ngeblak nggih tulung panitia siap-siap. Napa tanda-tandane wong sing cinta karo Kanjeng Nabi? Tanda-tandane wong sing cinta kalian Kanjeng Nabi niku manut. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Kanjeng Nabi lek dawuh ngoten, sapa wonge gelem urip-urip sunnahku, sapa wonge gelem neruske kelakuanku, gelem manut tindak lakuku, ya wong kuwi sing diarani cinta karo aku. Baru setelah itu waman ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing cinta aku dengan cara manut tingkah lakuku, ya wong kuwi sing sok bakal kumpul karo aku ning swarga. Nah napa sing paling menonjol dimiliki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mboten sanes akhlakul karimah. Kula panjenengan diperintah manut Kanjeng Nabi niku babagan akhlak. Sing paling menonjol saking akhlake Kanjeng Nabi niku apik nyang wong apik, apik nyang wong elek. Dadi wong apik diapiki, wong elek diapiki. Niki kelebihane Kanjeng Nabi dibanding kalih nabi-nabi lintune. Mulane Kanjeng Nabi dados nabi sing paling agung, paling mulya, paling sae, paling istimewa. Kanjeng Nabi niku nek ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki, dinasehati, diajak apik, dinasehati, diajak apik kok mboten kenging, didongake dadi wong apik. Benten kalih nabi-nabi riyen. Nabi-nabi riyen niku nek ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki, dinasehati, dijak apik, dinasehati, dijak apik kok ora kena, didongake mati. Zaman biyen kathah umat padha mati niku ya mergo kena dongane nabine dhewe. Kados zaman Nabi Nuh wonten banjir bandang sak donya kelem, wong-wong do mati kabeh. Sing urip kantun kedhik, sing purun numpak praune Nabi Nuh. Wong-wong sing do mati niku ya mergo kena dongane Nabi Nuh. Nabi Nuh sing damel proposal di-ACC ambek Gusti Allah. Kok kaya ora ngandel ngono tak omongi. Lah wong-wong dituturi dijak apik ora kenek, malah do nentang. Gusti Allah nang ditantang. Nabi Nuh ora betah, keprucut ndonga, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Ya Allah, jangan tinggalkan di muka bumi ini, jangan sisakan di muka bumi ini seorang pun yang menentangmu ya Allah. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Karena jika engkau sisakan satu saja orang yang hidup di muka bumi ini yang menentangmu, mereka akan menyesatkan hamba-hambamu yang lain, dan mereka akan mempunyai anak keturunan yang semuanya akan menentangmu ya Allah. Habisi mereka, sikat habis mereka semua ya Allah. Dituruti bu, sing elek-elek mati kabeh, sing nakal-nakal mati kabeh, sing ngantuk-ngantuk sing urip kantun kedhik, sing apik-apik, sing purun nderek numpak praune Nabi Nuh. Dadi mbiyen niku pun nate wonten pemutihan, nggih, sing elek-elek nakal-nakal dipateni kabeh, disisake sing apik-apik tok. Sakniki umpama enten pemutihan melih, iki sing no lapangan iki paling sing urip ya karek sing no panggung tok iki. Lho, zaman Nabi Lot lak ngoten. Kiamat lokal, sak kampung niku mati bareng suwengi. Lha pripun wong desane niku disekrop karo malaikat? Diperintah Gusti Allah, malaikat wong sak desa kok nakal kabeh. Desane Tegalurung ora. Mboten kae kaum Nabi Lot kae lho. Sodom kae.
kayak disekrop desane karo malaikat terus dijunjung, diangkat bareng tekan dhuwur, diwalik taublek bleng mati kabeh sampai bojone Nabi Lut katut mati. Niku yang mergo kena dongane Nabi Lut, Rabbina jini minal qaumidz zalimin. Tiang-tiang pun boten purun kula tuturi Gusti, malah do nentang pun pateni sedaya mawon. Berarti Nabi Nuh, Nabi Lut niku rak tegel kalih umate, kejem kalih umate. Mboten. Ya mergo welas. Nabi Nuh, Nabi Lut niku welas kalih umate. Lho welas kok didongake mati. Ngeten para rawuh. Elek-eleke menungso niku wong sing dawa umure akeh dosane. Lah wong elek wong nakal niku nek dijarke umure dawa malah kokean dosa. Tambah akeh dosane. Mulane mumpung durung kokean dosa, dongake mati ae. Lho nabi-nabi dhisik niku gayane ngoten niku. Nggih wonten nabi sing terkenal sabar, ngalah, dinapak-napake mendel. Sinten niku? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku sabar, ngalah niku Nabi Isa. Sampai ajarannya Nabi Isa niku ajaran kasih. Kalau kau dipukul pipi kananmu, berikan pipi kirimu agar dipukul sekalian. Menawi wonten sing badhe praktek, monggo maju setunggal. Nabi Isa niku jan sabar, ngalah, ning sik mboten kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa niku paling mboten kiat nek ana wong wadon wani karo bojone. Ana wong wadon nek nang bojone kok ngomel-ngomel. Lah kadang-kadang wonten to nggih. Nah wonten niki wonge nganggo kudung kuning saiki. Ana wong wadon nang karo bojone kok senengane ngomel-ngomel. Kapan diomongi bantah, wani ngono karo bojone. Ngoten niku Nabi Isa mboten kuat. Wong wedok ngono ku langsung didongake mati. Lho kenging napa? Nabi Isa mesake wong wadon kuwi kapan wani karo bojone. Niku alamat arep duweni turunan-turunan sing akhlake rusak. Lah turunan-turunan sing akhlake rusak ki engko ya duwe keturunan sing akhlake do rusak kabeh, nyebar ten pundi-pundi. Akhire donya kebak wong sing rusak, donyane dadi rusak. Ngono. Lah wong wadon ngono ku mulane mumpung durung monak-manak dongake mati. Mulane ngapunten nggih. Bapak-bapak sing kagungan bojo kok cerewet ngoten niku sing ati-ati, Pak. Lek mboten ati-ati gedhekke dosa. Wong wadon nang cerewet nyang bojone ngomel-ngomel wani karo bojo niku dosa gedhe. Dosa gedhe wong ngomong suarane luwih banter teko sing lanang wae mboten pareng. Rungokno dok wedok. Mulane cara agama, iki cara agama Pak, mumpung kepanggih kula elingke Pak. Cara agama wong wedok cerewet kuwi ora entuk dituturi. Pas cerewet niku lho mboten angsal dituturi. Soalnya nek dituturi tambah rusak. Nggih wong wedok cerewet iki kaya penyakit gudik. Nek dikukur tambah rata. Kowe nek arep nuturi aja pas cerewet kuwi, aja pas nesu-nesu kuwi. Dadi nek pas ngomel, kata-kata kuwi jarke wae, Pak. Niku mangke yen dituturi tambah wani, tambah wani, tambah wani. Lah wong wedok kok wani karo bojo dosane gedhe, padahal dosa-dosane wong wedok kuwi tanggungane sing lanang. Lah iki malah kesenengen entuk dalil iki. Sok kapan gegeran karo bojone kae, kata-kata wani karo aku dosa gedhe kowe. Ra apa-apa dosaku tanggunganmu wek. Mulane nek pas cerewet ngomel-ngomel ngono ku ora usah nganggo dituturi. Apa maneh kathik didalili.
Sing wedok wis ngomel, kamu itu istri, jangan berani sama suami. Allah sudah berfirman, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, jere sing wedok pret. Nah, akhirnya ana ayat Quran dipret. Sapa sing dosa? Sing lanang. Wis ngerti nek wong wedok ora bakal nerima kok dituki ayat Quran. Bojomu ki nek pas nesu-nesu kae sampean ora usah kathek qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jare sing wedok preketek bel gedes. Akhirnya ana hadis dipreketek, ana hadis dimbel gedes. Sapa sing dosa? Wis sing lanang wis ngerti wong wadon ngono dituki hadis. Terus sing bener piye? Jarke wae sak telase bateraine. Lho, wong lanang diomeli bojo kok sabar, ridho, nrimo. Kuwi entuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam. Wis penak Pak, ora usah ngenteni dadi nabi sampean. Ya ora ngira sampean dadi nabi, tapi iso entuk ganjarane nabi. Syarate duwe bojo cerewet. Selamat untuk bapak-bapak sing bojone cerewet. Ya kuwi sing do keplok-keplok kuwi sing cerewet. Lho bendina entuk ganjarane nabi. Terus maneh wong lanang diomeli bojo kok iso nampa ridho, lega, sabar. Kuwi ganjarane padha karo iktikaf ten Masjid Nabawi. Ora usah ado-ado tekan Madinah, Pak. Cukup ning omah. Ya bojomu kowe nang lungguh plek nawaitul i'tikafa fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Wis entenono baterene entek. Engko lek wis mandeg grek sampean jawab sithik ae. Shadaqallahul azim. Beres. Dadi Nabi Isa niku nek ningali ana wong wadon kok nentang-nentang bojone, wani-wani bojone, kuwi langsung didongake mati. Bapak-bapak ki umpama sampean kok menangi Nabi Isa ngono seneng, Pak. Wis ngono-ngono kuwi gari nyetorke ae. Niki lho Nabi Isa tiyange tes mati. Lek Kanjeng Nabi mboten ngoten. Kanjeng Nabi niku ana wong apik diapiki. Ana wong elek diapiki, ya dinasehati, dituturi, dijak apik. Wis dinasehati, dituturi, dijak apik ora kena, dongake dadi wong apik. Mula kemutan Kanjeng Nabi nalika mlebet daerah Thaif, sing nalika semanten daerah Thaif niku tasik nggone wong kafir. Kanjeng Nabi ajak-ajak iman. Dakwah pidato niku dereng 5 menit, bandemi watu sampai berdarah-darah. Bendol-bendol kabeh. Nah, Kanjeng Nabi niku nek kena antem watu ya bendol-bendol. Mulane lek enek wong Tegalurung kena antem watu deyes kok bendol, jelas wong kuwi umate Kanjeng Nabi. Loh. Lah iya kena antem watu deyes watune remuk wonge meringis paling umate limbat kuwi. Lho Kanjeng Nabi ngoten niku mboten kok nesu, mboten kok ndongake elek, mboten. Malah didongake apik kok. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, panjenengan paringi pitedah umat kula niku bala kula sedaya niku dereng mangertos Gusti, mulane do nentang kula. Ngono Kanjeng Nabi niku. Dadi wong apik diapiki, wong elek diapiki. Kula sampeyan nek pengen dikumpulke kalih Kanjeng Nabi, ya kudu nyonto. Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo nyaut, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Sapa ngomong diracuni? Diapiki. Loh, wong apik diapiki supaya tambah apike. Wong elek diapiki supaya berkurang eleke. Wong apik niku nek diapiki mangke tambah apik. Lah wong mau dadi tambah apik jalarane sampean. Sampeyan entuk ganjaran. Wong elek niku nek diapiki berkurang eleke. Wong mau eleke berkurang jalarane sampean. Sampeyan entuk ganjaran. Bojo apik diapiki supaya tambah apike.
Bojo apik niku dereng diapiki wae wis apik, apa maneh diapiki mesti tambah apik. Bojo elek diapiki, aja nganti dieleki. Wong bojo eleki durung dieleki wae wis elek. Apa meneh dieleki tambah elek gak nurokke wong. Ngene lho. Sing marake wong apik kok suwe tambahe. Sing marake wong apik kok gak tambah akeh. Niku mergo gayane wong Tegalurung. Niku namung purun ngapiki wong apik mawon. Do ora gelem ngapiki wong elek. Yo kapan kono apik karo aku yo gelem to apik karo kono. Lah kono karo aku ora gelem apik kok aku dikokon apik karo kono. Enake. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana wonge rada lemu. Lah aku dikokon apik terus karo kono ora gelem apik karo aku, kok ora kurang aku leh apik karo kono, tapi kono ora gelem apik karo aku. Aku dikokon ngalah terus. Enake. Wonten mboten sing ngoten niku? Enten Tegalurung RT 7. Ya, Bu. Berarti kula sama niki dikengken apik kalih sinten mawon. Ya apik karo wong apik, ya apik karo wong elek. Nggih napa nggih? Ayo to sayang nyaut, terus mboten niki ngajine. Lek ngajak terus ya kudu semangat. Lek jenengan mboten semangat nggih sekedap mawon, wong niki wetengku ya ngelih. Soale kula sampean ki urip ki ya kumpul karo wong apik, ya kumpul karo wong. Ya Allah, ora semangat kok malah do ngingeti sing nyuguhi ngombe kok. Tugase kula sampean iki kon dadi wong apik. Lah wong apik kuwi sapa? Man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Mboten namung ngapiki wong apik. Yen namung ngapiki wong apik mawon niku dereng saged disebut wong apik tenanan. Soalnya namung ngimbangi. Ning wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Ngapiki wong elek wae iso, apa maneh ngapiki wong apik, malah iso. Paham napa mboten to niki? Mulane ngene wis ngene, sing penting sampean dadi wong apik. Sampean urip iki bebas. Sampean arep urip ijen dhewean kena. Sampean arep urip kumpul wong akeh kena. Sing penting sampean dadi wong apik. Arep urip ijen dhewean ya monggo, arep urip kumpul wong akeh ya monggo. Pokoke dadi wong apik. Lah sampean tak aturi, nek slamete urip supaya mboten kokean dosa, niku luwih penak urip ijen dhewean. Nggih, urip kumpul wong akeh niku nek mboten ngati-ati padha karo numpuk-numpuk dosa. Rata-rata dosa niku sebab kumpul wong. Cobi to sampean angen-angen. Entuk dosane tukaran ya mergo kumpul wong. Sing dijak tukaran ki mesti wong. Ana wong tukaran karo wedhus. Rungokke to sayang. Entuk dosane nyolong ya sebab kumpul wong, mergo sing dicolong kuwi mesti barange wong. Entuk dosane rasan-rasan ya mergo kumpul wong. Ten mriki napa wonten wong ngrasani nang dhewean? Ya kendo baute. Entuk dosane tukaran ya sebab kumpul wong. Napa wonten wong gelut kok dhewean? Kumpul wong niku nek mboten ngati-ati. Mriki basane ngapak mriki. Oh, setengah nyonge rika. Mboten to nggih? Wis ngene, penak Jawa ngene. Nek ngapak nyonge ora bisa. Nyonge ora bisa ngomong ngapak. Rata-rata dosa niku merga kumpul wong. Mangkane slamete urip ya urip ijen. Dhewean ora kakan dosa. Wis ora usah bojo, ora usah anak, ora usah sedulur, ora usah kanca, ora usah tangga, urip dhewean ijen meneng engko terus mati ngono. Ning Gusti Allah langkung remen yen wonten tiyang kok saged sabar dadi wong apik, urip
kumpul wong akeh. Nganti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Awakmu iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam wae, kuwi ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen dhewean lawase 40 tahun. Sak jam niku 2 jam ya 80 tahun, ya lumayan. 3 jam 120 tahun. Lah nek wis semono suwene lho wong Tegalurung iso sabar urip kumpul wong akeh dadi wong apik, niku sepiro ganjarane wong Tegalurung. Insyaallah wong Tegalurung niki umure do barokah, umur sing kathah ibadahe, umur sing kathah kesaenane, umur sing kathah ganjarane, senajan umure pendek. Kok ora amin? Umur barokah niku ora kudu dawa. Rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Pirang-pirang wong sing umure dawa ning hasile sithik. Mboten barokah niku entuk dawane tok. Umure dawa, ibadahe sithik, kesaenane sithik, ganjarane sithik, mboten barokah. Akeh wong sing umure mboten dawa, pendek umure, ning kesaenane kathah, ibadahe kathah, ganjarane kathah. Niku umur sing barokah. Mentes. Dadi umur niku kados sawah. Sawah niku ana sing amba, ning hasile ora sepiruwa, panenane mboten maksimal. Niku gambarane wong sing umure dawa, ibadahe ora sepiruwa, ganjarane sithik. Wonten sawah niku ciut, ning hasile kathah, panene ndadi. Niku gambarane wong sing umure pendek, ibadahe kathah, ganjarane kathah. Umur iki kados dompet niku lho, Bu. Dompet sing apik niku mboten dompet sing dawa, ning dompet sing akeh duwite. Ana dompet iku dawa ya meng oleh dawane tok. Dawa nganti 7 meter, nyampluki tangga-tanggane kae. Wong-wong jodoh sambat, Mas, kedawan Mas, dawa ya dawa Mas, ning aja dompete. Ya apamu ngono lho dawake. Ana dompet entuk dawane tok, dawa ndelonting ning ra ana duwike, nang lemes ana modele. Ana dompet ndek ndek ning duwite kathah, bek mentek-mentek nganti atos. Remen pundi Bu? Ndek atos karo dawa lemes ngono. Remen sing pundi? Dawa atos. Ya kae cagak listrik kae. Lah kula sampean nek pengen umure barokah, manut teorine Kanjeng Nabi. Ngapiki wong apik, ngapiki wong elek. Wong apik diapiki wong elek. Ya Allah ra nyaut. Wong apik diapiki wong elek. Kula sampeyan ra entuk gething karo wong nakal. Ora entuk gething karo wong elek. Lah aku kok tahu krungu kiai ngaji pas nerangke hadis man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Sapa wonge weruh ana kemungkaran wajib ngrubah nganggo tangane, nganggo kekuatane. Yen ora mampu nganggo lesane, dikengken nuturi nasihati. Yen ora mampu nganggo atine, ingkar atine, mboten setuju, mboten seneng kalih kemungkaran niku, berarti ra oleh gething ten kene kemungkaran. Nggih, sing oleh kuwi gething nyang kemungkarane. Angsal mangkel teng nakale angsal, ning mboten angsal gething kalian wonge. Ora entuk mangkel karo wonge. Mergo wonge diapa-apake tetep wong. Senajan nakal, wonge iki ya wong, kuwi kawulane Gusti. Lah nek sampean gethingi, berarti sampean gething nyang kawulane Gusti Allah. Nah, kawulane Gusti Allah kok sampean gethingi, sampean urusan karo Gusti Allah. Woi,
Lho padha karo putrane Pak Lurah kok sampean ajar, sampean gepuki, urusan karo Pak Lurah sampean. Najan putrane Pak Lurah kuwi nakal. Nggih napa mboten? Cetha apa ora to iki diomongi iki? Kae najan nakal wonge tetep wong kaya umate Kanjeng Nabi. Lho umate Kanjeng Nabi kok sampean gethingi sama urusan karo Kanjeng Nabi. Ki piye to Abah Hamzah iki kok bingungke wong. Entuk gething yang mungkare ning ra entuk gething yang wonge, entuk gething yang nakale ning ra entuk gething nang wonge, padahal nakale mungkare kuwi nemplek ning wonge. Lho kudu dipisah. Ngene gambarane, dijawab. Ibu-ibu sing banter le jawab. Ibu-ibu sampean lek karo duit gething napa seneng? Padha. Ibu-ibu sampean lek karo telek seneng napa gething? Lah ngono, sampean nek karo duit seneng, tapi karo telek kan gething. Saiki umpama sampean diparingi duit 3 yuta karo bojo sampean, lumayan to, ning duwite ana teleke. Kira-kira digowak kabeh telek sak duwit-duwite apa ming digowak teleke mawon? Ya diplirit to. Diplirit. Telek rak telek, duit ya tetep sampean gething karo telek tapi ora gething duwike. Lah duwike ketemplekan telek. Sampean gething nang nakale ning ra entuk gething karo wonge, najan nakale nempel nang gone wonge. Cek urung paham. Ibu-ibu mesti sampean niku gething karo tumo. Cek kemeriek nang gone sirah. Aduh, iki apa ya gatel kabeh. Mesti gething. Entuk sampean gething karo tumo. Ning aja kok gara-gara gething karo tumo terus tembus gething nganti sak ndas-ndase. Alah Mbak, timbangane ndas akeh tumone diketok ae Mbak, diketok Mbak. Genti semangka ae lho Mbak. Lho mula nek ana wong nakal kae Kanjeng Nabi ora gething, welas. Dadi di hadapan Kanjeng Nabi wong nakal niku sanes wong elek, mboten. Wong nakal niku wong sing dereng sae. Dadi wong nakal ki dudu wong elek, Bu. Wong nakal ki wong sing durung apik. Beda elek karo durung apik kuwi beda. Nek elek iso-iso elek sak teruse. Tapi nek durung apik harapan arep dadi paham apa ora to iki? Aku ngomongi nganggo bahasa sing karep kuwi paling gampang difahami ngono lho. Soale aku sadar wong Tegalurung ki ayu-ayu ning rada pinter maksudnya pinter bantah. Halo, dilanjut. Oke, jadi wong nakal kuwi dudu wong elek, ning wong nakal kuwi wong sing durung apik. Mula karo Kanjeng Nabi ditelateni mawon, dinasehati diajak apik, didongake. Kula sampean ki nek iso ya ngono, tiru dokter. Dokter ku nek menghadapi wong lara, wong sakit kae, kuwi ora dianggep wong sing arep mati. Ora, wong sakit iki ora kok wong sing arep mati. Ning wong lara kuwi wong sing durung mati, durung sehat. Astagfirullahaladzim, iki yo ngono ki ganteng oon iki. Durung mati jere. Durung sehat, Mas. Wong lara kae dudu wong sing arep mati, ning kae wong sing durung sehat. Mulane ambek dokter ya ditelateni, dirawat, diobati, terbukti akeh sing sehat. Ora ana dokter menghadapi wong lara kok dianggap wong sing arep mati. Oh, perawat-perawate, pembantu-pembantune dokter kae diomongi, aja diganggu kuwi, aja diapa-apake, arep mati kuwi ngono. Kuwi wong sing durung sehat, ayo dirawat, ayo diobati. Terbukti kathah sing waune sakit dadi sehat. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Wong nakal-nakal niku mboten kok wong elek kuwi. Wong sing durung apik, ayo dirawat, ayo diobati, ayo diapiki. Terbukti kathah sing waune banget le mungsuhi Kanjeng Nabi akhirnya dadi bolo.
Kados Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, wasale le mungsuhi Kanjeng Nabi pol-polan niku entek ngamek kurang golek, berkali-kali ingin membunuh Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar niku kali Kanjeng Nabi didongake wae, didongake sae terus diapii mawon, akhirnya dadi bala, dadi pembela utamane Kanjeng Nabi, malah dadi khalifah penggantine Kanjeng Nabi yang kedua setelah Abu Bakar Siddiq. Ngantos sareane Sayyidina Umar niku berdampingan kalian sareane Kanjeng Nabi. Khalid bin Walid yang saling musuh niku nalika perang Uhud, Khalid bin Walid niku tesih mimpin pasukan kafir. Kali Kanjeng Nabi didongake sae, diapii terus, akhirnya dadi bolo. Abu Sufyan bin Harb, provokator ya Abu Sufyan. Akhirnya malah dadi mara sepuhe Kanjeng Nabi. Putrine Abu Sufyan dinikah Kanjeng Nabi. Malah Abu Sufyan ngene, aku gelem mlebu Islam, pokok anakku wadon ki dinikah karo Kanjeng Nabi ngono. Saiki kok ora ono ya jamaah sing model ngono. Aku gelem melu ngaji tapi syaratnya yo halo mbah aku ra digatekke modele yo. Lanjut napa mboten niki? Lah ngene. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, maknane kula sampean digengken apik kalih sinten mawon. Digengken rukun kalih sinten mawon. Mula Kanjeng Nabi ngengetaken la yadkhulunal jannata hatta la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wala tu'minuna hatta tahabbu. Awakmu ora bakal iso mlebu swarga kejaba awakmu dadi wong mukmin. Dadi syaratnya mlebu swarga niku kudu iman. Awakmu ora dianggap wong mukmin, ora dianggap iman yen awakmu ora gelem rukun. Tak baleni ketoke kok dok. Ya Allah, begitu kula ngadeg ya ibu-ibu seneng. Ini bukti bahwa memang perempuan itu lebih suka laki-laki yang kuat berdiri. Ngene, weh pikiranmu aja aneh-aneh weh. Sampean ki ora bakal iso mlebu swarga yen ora iman. Weh to najan ibadahmu kenceng, posomu bendina, zikirmu ora mandek-mandek, senanti-nanti nggawa tasbih dawa kayak ngelewer puter terus wer sulastri wer sumiati wer sunarti wer sugiarti wer sundari wer sulika wer supia yen ora iman ora bakal iso mlebu swarga. Najan lehmu salate kaya paling khusuk kae. Nek nglafatke niate medeni wong, usolli. Sol usolli. Kele takbir ngangkat tangane nyengkah-nyengkah kaya penjaga gawang. Wis sendakep wis saking khusuke sampai melungker-melungker kan. Allahu akbar. Ning ora iman ora iso mlebu swarga. Kowe haji bola-bali, umroh seminggu ping 5. Kan omahe Mekah, wek. Ora iso mlebu swarga. Lah awakmu ora dianggep iman yen ora gelem rukun karo sapa wae, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane, rukun karo kanca-kancane, rukun karo tangga-tanggane kabeh. Soale kadang-kadang ana wong kuwi nek karo tangga-tanggane rukun, karo sedulur kanca-kancane rukun, ning karo dulure dhewe le ora rukun gara-gara pembagian warisan. Pembagian tanah ming kacak semeter le ora rukun karo sedulure. Wonten apa mboten?
Wonten, aku ngerti kok, ngerti wonge nganggo klambi ireng. Ya Allah. Leh, kadang yo karo sedulure, karo keluargane rukun ning karo tanggane ora rukun, gara-gara nyumbang balik ora imbang. Kayak nyumbang 200 mung dibalikke 100. Nganti tekan saiki saya hurung rukun. Wonten niki Tegalurung RT 3 omahe madhep ngalor. Iya kudunge kuning. Ya Allah. Rukun karo sapa wae. Ya niku wae wong karo wong nakale ra entuk gething. Bu. Dipirengke nggih tesih. Ya wis. Nah saiki ngene wis. Napa to sing marake wong kok angel dikongkon rukun kuwi? Kathah sebabe wong ora gelem rukun niku kathah. Di antarane setunggal rumangsa diremehke. Ya kuwi sing ngomong betul kuwi wonge. Nyapa to Mbak, sampean karo wong kae kok ora gelem rukun. Lah aku diremeh-remehke terus kok. Wong kok nggo remeh-remehan. Dianggep ngene iki apa? Kaya apik-apik kono. Lah aku diremeh-remehke terus kok. Sampean tak aturi ya. Rungokno sayang. Aku itu mulai dari tadi sebenarnya aku udah pengen ke situ. Bener serius. Karena apa? Aku tuh nggak bisa jauh dari kamu. Bener. Aku kayak gini tuh ngerasa terlalu jauh, kurang komunikatif, kurang bisa nyambung gitu. Aku tuh pengennya deket terus sama kamu. Lah cuman dari tadi aku udah kadung diunggahkan ke sini. Terus aku mau ke situ, masa aku harus mencolotin ndas-ndas ini? Wong di sini banyak ndas. Gitu loh. Kayak kula niku mikire, ya Allah ya Karim iki nggih panggung ini kaya panggung nggo main jaranan iki. Apa pancene nggo jaranan nih? Sing tukang dadi ndi wonge? Lha mboten napa-napa wong uri-uri budaya kok. Sing penting ora ana mung karote. Monggo nguri-nguri budaya. Wong biyen dakwah Islam Nuswantara iki ya lewat budaya kuwi. Ya lewat wayangan, lewat reokan, lewat jaranan ngono kuwi. Ning ajaran-ajaran Islam disisipkan. Kuwi ngono. Aja ngabdi demit. Sing ora entuk kuwi nek ngabdi demit kuwi sing ora entuk. Ngono lho. Wis, iki panggung pengajian kaya panggung jaranan. Lha iki kok nek aku ndadi piye? Ana sing kulino ndadi wonge nganggo jaket. Wis tak rungokke. Wong kok rumangsa diremehke kuwi tandane urung ngerti sejatine urip. Ana wong kok rumangsa diremeh-remehke kuwi urung ngerti sejatine urip. Wong niku yen ngerti sejatine urip ora bakal rumangsa diremehke. Ora bakal rumangsa diremehke sapa wae, apa wae, keadaan piye wae, ora bakal rumangsa diremeh-remehke. Pancene wong niku ora kena diremeh-remehke. Wong kuwi apa asline? Wong niku yen asline mulya, najan diremeh-remehke ping pira wae tetep mulya. Najan diremeh-remehke kaya ngapa, tetep
tetep mulya mergo asline mulya. Lah wong kuwi yen asli wong remeh, najan dimulyak-mulyake kaya ngapa, tetep remeh. Niku sing kula maksud wong iki apa anane? Lho, wong niku yen apik, asli apik, najan dielek-elek karo wong sak desa, tetep apik, mergo asline. Malah wong apik kok dielek-elek, semakin cetha apike. Jare bocah nom-nom kae, gosip makin digosok makin wong apik kaya minyak wangi, dietrek-etrek makin semerbak harum mewangi. Nek kersane mbledos ya bene. Wong kene wayah serius kok cetok. Udah dong sayang, perhatikan aku dong. Aku tuh jauh-jauh malam-malam kesini tuh karena aku sayang sama kamu. Makanya makasih kamu masih setia nungguin aku. I love you semuanya. I love you. Sing tuwek ra usah ngene-ngene. Oh, sing tak jak sing nom tambah sing ngendel iki ngene-ngene. Ngetuwek-tuwek kadung kumat asam uratmu meluntir ra iso balik. Nggih. Wong kuwi yen asli wong apik, asli apik, mbok najan dielek-elek wong sak desa, tetep apik wong asline apik. Wong niku nek asli elek, mbok diapik-apikke karo wong sak desa, tetep elek. Padha karo ngene lho. Wong kuwi nek asli ireng, mbok dilem-lem putih karo wong sak desa, angger wong iki ngomongi, "Mbak sampean putih, Mbak sampean putih," asline ireng, ya tetep jliteng. Lha wong kuwi nek asli putih, mbok dilokke ireng karo wong sak desa, angger wong iki ngelokke ireng, tetep putih mergo asline. Paham napa mboten? Lho. Wong kuwi nek asline wong gendeng, akeh mbok model mbok pacaki model kiai. Kowe nek ora ngandel ya ning wong gendeng keleleran pinggir dalan sing udo kontal kantul kae. Kowe kae ning jukuk terus dusi sing resik, terus nggoni jubah. Pacaki model kiai. Kayak jubah terus nggoni sorban sing ngombo kaya Batman kae. Terus ndase ubel-ubelen gombal. Cekeli tasbih. Ora enek wong nganggep kiai. Ya tambah nemen gendenge. Oh asline gendeng. Lha wong niku nek asli kiai, mbok tampilane biasa wis ora usah aneh-aneh, tampilane biasa. Duh. Ora usah kathek nganggo aneh-aneh. Tampilan biasa, ya kabeh wong ya hormat, teko dikawal. Golek ning nggon sing kabeh rebutan pengen sungkem, pengen cium tangan, pengen tabarukan. Nggih. Wek sorakmu kok ora penak dirungokke kuping. Aku ki nyontokke sing kiai-kiai asli kae lho. Lho wong nek asli kiai. Nggih. Astagfirullahaladzim. Wong wedok kene iki lambene do lecek tibake. Wong kuwi nek asli kiai Bu, wis ora usah kathek neko-neko. Kabeh wong ya hormat umpamane kiai asli. Ora usah kathek nganggo aneh-aneh, ndase diubel-ubel gombal. Nek perlu kei bane prauto kae. Jubahe klengsreh lemah nganti nyaponi laran. Tasbih iki ra trimo teko kayu, kurang gede, kelopo direntengi. Ra usah ngono. Mbok nganggo kaos oblong, kaos singlet kuwi, terus sarungan biasa, sarung cap mangga. Sponsor memang iya wek arep ngopo kae. Nyatane saiki ya terkenal. Nganti bocah cilik mbok sarung cap opoe dianggap sarung cap mangga kok. Bocah cilik-cilik kuwi ya mbok sarung cap opoe ya dianggap sarung cap mangga. Cah cilik-cilik kuwi ning ngarani. Lho, wis tok kaosan nganggo sarung ngepir-ngepir sithik kae. Wong-wong ya do hormat, do takzim, do mulyake wong pancene kiai asli. Lah nek wong asli gendeng
mbok pacai model Syekh, mbok Syekh lor, mbok Syekh kidul. Tambah nemen gendenge. Ngono lho, paham mboten? Lah iya wis ngono kuwi. Mulane wong apik ki nek apik tenan, wis ora kena dielek-elek. Dielek-elek kaya apa? Panggah apik. Wong elek mbok diapik-apikno kaya apa? Tambah cetha eleke, wong eleke kaya telek, dietrek-etrek. Wong eleke kaya batang sepurane, mbok ditutup rapet to kaya apa, tetep basin. Diluk sing elek. Nah, nih. Lah terus ngono lho. Mergo apa wae sing metu teko menungso ki ya sumbere teko jero. Kapan sumbere teko jero apik, metune ya apik, nek sumbere teko jero elek, metune ya elek. Sama nek pas wahing kae muni piye? Alhamdulillah. Kuwi mergo sumbere teko jero apik, hatimu penuh zikir. Ngono. Lah nek atine kosong teko zikir ya ora iso wahing alhamdulillah. Wahing mek didawake tok. Kadang meng dibanterke kae. Ana sing aneh meneh, wahinge iki iso ngene. Bajik. Bakso. Es teh. Kuwi berarti isine ati ya departemen perbadokan. Wong wahing kok tahu ngono kuwi. Niki otomatis iki. Melaku lho kesandung jedet ki nek isine ati zikir ya astagfirullah ya Allah innalillah. Lah nek rangun atine rangun kesandung jedet sing metu malah kebun binatang. Iki wis setelan otomatis iki wisan. Nomor loro, ngopo wong kok angel rukun? Mergo rumangsa diganggu. Zaman kok ora rukun to karo tanggane kuwi. Aku diganggu terus kok. Wong kok rumangsa diganggu niku ya mergo ora ngerti maknane urip. Wong nek wis ngerti maknane urip, sapa wae ora bakal iso ganggu. Wong mukmin niku duwe keyakinan. Sapa wae ora iso apa-apa, sing iso apa-apa namung Gusti. Lho ora nyaut. Sing iso apa-apa namung Gusti. La haula wala quwwata illa billah. Lah menungso ki asline ra iso apa-apa. Lho ngopo kok wedi diganggu wong? Kok wedi diganggu sing ra iso apa-apa? Wong dene ra iso apa-apa kok arep ganggu. Sing iso apa-apa iku namung Gusti Allah. Umpama wong sak donya ki sepakat kumpul dadi siji, pengen bungah-bungahke sampean, ora bakal iso. Kejaba apa sing wis ditentokke Gusti Allah. Umpama wong sak donya sepakat kerjasama kumpul dadi siji pengen nyusah-nyusahke sampean ora bakal iso kejaba apa sing wis ditentokke dening Gusti. Mulane wong mukmin niku atine tenang, ora wedi diganggu wong. Ngopo kok wedi diganggu wong? Wong ora iso apa-apa kok arep ganggu. Paham apa ora ya? Aku kuat bahasane maknane asline iki ngaji bahasan jero ning kula cethekke nganggo bahasa yang mudah difaham karena saya ngerti ibu-ibu kene iki terkenal ayu-ayu tapi ya Allah. Wong mukmin niku napa mawon sendenane Gusti Allah. Selalu melibatkan Allah dalam semua aktivitas hidupnya. Mulane kuat terus wong mukmin niku. Ayem tok isine, dibarengi terus karo Gusti Allah. Sehingga ciri utamane wong mukmin niku arep ngopo ae njaluk tulung Gusti Allah, njaluk bantuan Gusti Allah. Mergo sadar nek ora iso apa, sing iso apa-apa namung Gusti. Ngono lho Bu. Dadi nek wong mukmin niku selalu rumangsa ora iso. Mergo rumangsa ora iso, arep ngopo wae hati-hati, nyuwun tulung karo sing iso, nyuwun bantuan karo sing iso, yaiku Gusti Allah. Akeh wong uripe slamet mergo rumangsa ora iso. Mergo dheweke rumangsa ora iso,
Mula ngati-ati arep ngopo wae selalu njaluk pitulungan karo sing iso, njaluk bantuan karo sing iso, yaiku Gusti Allah. Lewat apa carane? Melalui donga. Akeh wong uripe blai cilaka gara-gara rumangsa iso. Mergo dheweke rumangsa iso, akhire sembrono. Apa-apa ora gelem nyuwun pitulungan karo sing iso, ora gelem nyuwun bantuan karo sing iso, yaiku Gusti Allah. Mulane terus cilaka. Gara-garane apa? Rumangsa iso. Paham apa ora ngene iki? Lah nek wong mukmin niku apa wae mesti nyuwun pitulungan Allah, nyuwun bantuan Allah, sehingga arep nglakoni napa mawon maca bismillah. Niku nyuwun bantuan Gusti Allah, nyuwun pitulungan Allah, melibatkan Allah. Wong mukmin iki arep ngopo wae maca bismillah terus ndonga, nyuwun pitulungan, nyuwun bantuan dhateng Gusti Allah. Arep lunga metu teka omah, bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti lunga ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah kang maha welas asih donya akhirat, kang maha welas asih akhirat bloko. Terus bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Allahumma hawwin 'alaina safarana hadza wa tuwi 'anna bu'dahu. Tak teruse. Arep nitih kendaraan kae mesti bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ingsun nitih kendaraan kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lho, arep sare wae yo bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti turu ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Terus donga, Allahumma inni wada'tu jambi. Kae nek kowe ora hafal bismika Allahumma ahya wa bika amut. Nganti arep mlebu toilet, arep mlebu ya nek wis nang jero ra entuk. Arep apa berjuang kae BAB. Bahasa Inggrisnya the singing. Kuwi yo bismillahirrahmanirrahim. Allah ya ngawiti singing sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Lho ngono, njaluk keselamatan no. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthil makhbuthir rijsin najsi minasyaitonir rajim. Nek sampean apale Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is kae. Lho ya to? Lho arep kumpul bojo yang ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab. Lek kumpul iki arep mangan bareng. Kaya Allahumma barik lana fima razaqtana. Pikiran mungkin ana wong ngomong kumpul bojo terus ngonoan kuwi ae. Ki kumpule iki arep mangan bareng. Piye dongane kaya Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah. Uangnya ora bakal rumangsa diganggu. Mulane ngene, Imam Ghazali kae lek pesen nek pengen suwe gampang. Omahmu ndi engko aku tak mampir mrono terus kowe tak critani dhewe tekan subuh piye. Kowe rungokke jare Imam Ghazali ngene. Jare Imam Ghazali kae. Kowe iki aja kaya asu. Aku ngomong asu kudu karo ndangak ya, kuwatir ana sing tersinggung kae. Asu kae. Engko lek nyawang mrene sebelah kono rumangsa tersinggung, nyawang mrene kok sing kene tersinggung, mrene kene tersinggung ya wis asu kae. Asu kan nek dibandem krikil, kuwi malah nguber krikile. Mergo asu ora ngerti. Nek krikil mencolot kuwi ana sing bandemke, rumangsane mencolot-mencolot dhewe. Pancen asu ora tau sekolah. TK wae ora kok. Asu ki nek dibandem nganggo krikil, ngoyak krikile kae, nguber krikile kae. Pancene asu ora ngerti kok. Ora kok nguber sing bandem ora, nguber krikile kuwi.
Ki sampean ki lek ana wong kok nglarake sampean, ganggu sampean, lho aja nguber sing ganggu kuwi. Kuwi iso-iso kerikil sing diantemke Gusti Allah, kerikil sing dibandemke Gusti Allah nyang sampean. Mulane nek iso dikongkon kaya bocah lanang enom bagus, bocah lanang enom bagus, terus diantem kerikil karo bocah wadon ayu leh ngantem karo guyu. Kira-kira bocah lanang ki nguber kerikile apa nguber sing bandem? Cerdas kok. Yang nguber sing bandem godak sak keneke. Engko suwe-suwe lak ndoprok. Wong ndekne bandem kuwi mergo pengen diuber. Ya ana bocah lanang dibandem kerikil karo bocah wadon wayu dul kok nggodak kerikile. Ini bocah lanang oon kuwi jenenge. Yang nguber sing bandem kok. Wong dhek bandem kuwi mergo njaluk diuber. Mula kae sampean lek duwe tangga kok kelakuane elek, duwe sedulur kelakuane elek, keluarga ono sing kelakuane elek, kayak kerikil-kerikil yang dilemparkan Allah kepada sampean agar sampean lari mengejar Allah. Ojo kok nguber kerikile. Allah pengen dikejar, ngejarnya karena cinta. Orang cinta itu pasti mengejar-ngejar. Ini datang ke sini karena apa? Ngejar-ngejar saya. Enggak, aku yang ngejar-ngejar kamu. Aku sampai ngejar-ngejar ke sini ya karena aku cinta sama kamu. Deh, wong nek senengi mesti nguber gitu loh. Fafirru ilallah. Larilah kalian menuju Allah, kejarlah Allah. Lah mengejarnya karena cinta. Jadi ngapunten ya. Jadi tonggomu sing kelakuane elek kae kerikil-kerikil cintanya Allah yang dilempar ke sampean agar sampean lari mengejar Allah. Ya aja malah nguber tanggane. Duwe tangga elek kok malah tanggoe sing dimungsuhi. Kuwi kerikil diantemke Allah yang sampean. Supaya sampean kuwi nguber sing ngantem yaiku Gusti Allah. Paham ora to iki? Lho. Mulane aja kaya asu dibandem kerikil kok nguber kerikile. Kowe iki dibandem tangga elek kok malah nguber mungsuhi tangga sing kelakuane elek. Berarti padha karo paham to nggih? Lah saiki pertanyaane nyapa to? Gusti Allah kok nggawe wong elek barang? Gusti Allah kok nggawe acara ngono kuwi barang. Lah mbok menungso niki digawe apik kabeh rak beres to, ora ana penjahat, ora ana wong elek, ora ana wong maksiat. Nah, iki tak sudono rahasiane iki. Aku ya entuk bocoran. Iki rencanane Gusti Allah, wong Tegalurung iki kabeh arep dilebokke swarga. Iki nembe rencana. Tapi sida lah kuwi ana syarate sampean kudu apik. Lah supaya sampean dadi apik kuwi sampean kudu diuji, kudu dites supaya ketara apike sampean. Mulane Gusti Allah gawe wong nakal-nakal, gawe wong elek-elek kuwi minangka alat kanggo nguji keapiane sampean. Sampean terbukti sebagai wong apik tenanan kuwi kapan sampean diweleki karo wong sing nakal-nakal kae, wong elek-elek kae sampean tetep apik. Ternyata wong apik niku butuh wong elek kanggo praktek. Lha umpama ora ana wong elek, Bapak Ibu, wong apik-apik niku ya ora ketara apike. Wong anane ketara apik iki mergo ana wong paham apa ora to iki? Anane dadi wong apik iki jalaran ya ana sing elek. Mulane wong elek hukume wajib. Gusti Allah janji kok umpama donya iki isine wong apik kabeh,
Gusti Allah tetep gawe wong elek. Lho, wong elek hukumnya wajib nggo praktek. Sampean ki terbukti apike kapan sampean iso ngapiki wong elek. Dieleki wong ra karo-karuan sampean balese tetep apik. Sampean duwe tangga nang elek kelakuane. Sampean wis berusaha apik bola-bali sampean apik. Lah wong ini tetep elek karo sampean. Sampean takoni yo ora jawab. Disopo melengos. Sampeyan nek duwe apa-apa wonge sampean paringi, ning nek wonge duwe apa-apa sampean ora tau diparingi. Wonge duwe gawe, duwe hajat nganti ping 5, sampean nyumbang terus. Giliran sampean duwe gawe sepisan iki wonge ra nyumbang. Wonten mboten tangga ngoten niku? Iki Tegaluro ngerti pira wonge? Ibu-ibu sampean gadah tangga kok kelakuane kaya ngoten, sampean tetep iso apik karo wong kuwi. Top sampean. Kaya ngene lho Bu, sampean ki duwe bojo, bojomu ki wong lanang rupane elek, kelakuane elek sisan. Kereng, nesunan, ngamukan, rewel, gek ladenane angel. Diladeni ngene salah, diladeni ngono salah, dimasake ngene salah, dimasake ngono salah. Gek pelit kae. Duit blonjo wis diwenehke sampean njaluk meneh. Sampean duwe bojo model ngono ku sampean apake, Bu? Oh ya wes saya ijolke pedet. Tetap sampean napi imawon. Terbukti sampean sebagai istri solihah. Meskipun punya suami brengsek. Sampean ora kaget wong kapolsek yang jinjak kok. Walaupun sampean punya suami wong lanang sing brengsek kae, sampean tetep bisa melayani dengan baik. Itu terbukti sampean istri solihah. Sok derajate swarga sampean iki padha karo Asiyah bintu Muzahim, istrinya Raja Fir'aun yang masih di dunia tapi sudah disiapkan istana di surga. Selamat untuk ibu-ibu sing bojone elek brengsek. Tapi sampean tetap bisa memberikan pelayanan terbaik. Loh, terbukti sampean istri solihah. Lah kalau suamimu baik, orangnya pengertian, tanggung jawab, penyayang, kayak aku lah. Mengguyumu kok ora penak ono modele. Lah memang suamimu laki-laki baik kok, wis lomo. Drembos pokoknya sama nyuwun apa wae dituruti, disenengke terus, tanggung jawab, pengertian, penyayang, sampean bisa jadi istri yang baik. Ya wajar lah emang suamimu orang baik kok. Gak teruji sampean sebagai istri solihah. Lho padha karo guru niku rak butuh murid sing bodoh. Nggo praktek. Guru terbukti kualitasnya kapan iso minterke bocah-bocah bodoh. Ana bocah ki asale bodoh diwulang terus dadi pinter. Top niku gurune. Ya kaya kula ceramah niki ya butuh jamaah sing oon. Ya tanggo praktek. Ana jamaah ki asale plongo lolok kae. Bareng tak ceramahi terus pelengeh guyu karo manggut-manggut. Wah, berarti ceramahku berhasil. Makanya jenengan rawuh niku kula matur suwun para oon-oon sedaya matur suwun. Kena tanggo praktek lho. Lah nek jamaah pinter-pinter kaya ana panggung, nggo apa diceramahi? Kula mboten enten urusan kok karo sing ana panggung. Sorry ya. Aku nggak ada urusan sama jenengan semua. Enggak, lho aku saestu. Kula mboten enten urusan karo sing ana panggung nih. Ceramah saya bukan konsumsi beliau-beliau. Lah ngopo wong wis pinter-pinter kok nganggo diceramahi? Ora penting. Niki mbok sing ning panggung medun kabeh ora urusan. Sing penting jenengan aja bubar. Lah nek jenengan melu bubar, aku ceramah dhewean no kene. Edan aku. Lho nggih, dadi sing aku punya urusan tuh sama kamu. Apa kowe nyoh genteni nyoh nek iri genteni. Ketoke kok iri ngono. Ini yo narik supaya jamaah yo ora jenuh, ora bosen. Sing penting tetep dalam koridor adab, tetep dalam koridor akhlak.
gak oleh overdosis. Ya wis lah ora usah dibanding-bandingke wong kang ngene kok di. Nah, para edan-edan sekalian, iki yo gara-gara berjaranan kuwi do dadi kabeh. Jaranane sesuk. Ya selamat dadi. Lah ya wong kesenian. Lah iya. Iya. Coba anu nyilih lambene sedelok. Padha karo niku lho, dokter kuwi ternyata butuh wong sakit. Lih, dokter iki butuh wong lara. Kanggo apa? Kanggo praktek. Dokter kuwi ketok kualitase. Kapan iso maraske wong lara? Dadi wasilah warase wong lara kae. Ana wong lara diobati terus dadi sehat. Ketok kualitase. Mulane dokter ki nek ditekani wong lara kae ora nesu-nesu doktere. Lho, apa ana dokter ditekani wong lara kok ngamuk-ngamuk kae? Kowe kelakuanmu ki ora bener ki. Nek waras ora tau rene. Kowe gering kok demek-demek rene. Ora ana dokter ngono. Dokter tekani wong lara guyu kok. Lho, sampean Pak. Monggo-monggo pinarak Pak, kok dangu mboten mriki ngono. Kok pun dangu mboten mriki. Monggo-monggo pinarak. Wonten keluhan napa Pak sing sakit napa? Niki lho Pak dokter kok nganu niki kok kaku mawon. Neng ora kena ditekuk. Gulu. Gulune niku lho kok kaku ora kena ditekuk. Terus doktere mboten napa-napa niki monggo kula paringi obat. Ini obatnya diunjuk sedina ping 3. Makanya nek obatnya telas kok tasik dereng saged ditekuk ya mriki meleh ngono. Kowe sing mbok guyu sing ndi to, Bu? Lah wong gulune lho aku ora kena ditekuk ngene. Mbah. Pikirane ngono kok. Masa ana dokter maringi obat kok nyo iki terakhir ora usah rene-rene meneh. Ora ono kok ngono. Dokter kuwi ilmune tambah, kuwi gara-gara nek wong lara. Mulane wong lara ki ya penting rumangsamu ra kanggo wong lara. Lho, dokter ki ilmune tambah ya mergo ana wong lara kuwi. Malah dokter ki ekonomine meningkat ya gara-gara wong lara. Nggih, dokter mbangun omah apik urunane wong gering-gering kuwi. Mosok sampean nembe krasa. Apa meneh dokter sing dinese nang gone rumah sakit jiwa. Makane tuku mobil apik ya subsidi kanggo wong edan-edan kae. Niki sakjane diomongno ya piye tapi asline ngono. Lha ya padha karo Pak Kapolsek, polisi ki ya butuh maling. Kangge napa? Kangge praktek. Polisi ketok profesional hebat kapan iso menundukkan penjahat-penjahat kuwi. Daerah kuwi asale banyak kriminalnya. Nah, terus akhirnya dadi kondusif. Lho, maling-maling takluk kabeh. Ngono. Akhirnya ndekne promosi, munggah pangkat. Mulane ya perlu kerjasama karo maling. Maksudnya ki ngene le. Sampeyan ki aja salah paham to. Kerjasama ki le, kae pentolane ki le, pentolane maling-maling, pentolane penjahat-penjahat kae didekati, pendekatan persuasif. Engko nek pentolane kae wis kena, anak buah wis takluk kabeh. Iki teorine iki ngono. Jukuk poke kae. Engko liyane takluk kabeh wong bose wis kecekel. Lho ngono lho. Rumangsamu kowe iki kok jan salah paham lek dijak ngomong. Kowe menaklukkan penjahat carane ngono kuwi. Lah terus astagfirullahaladzim. Lah terus sing ngajak rampung jam piro iki? Sampean pengen aku geblakno kene.
Wis ngerti nek wetenge ngelih kok mau. Panitiane ora peka blas. Aku mudhun tekan motor langsung diseret gomrene. Aku ki tiwas seneng, ya iki jarake adoh teko panggunge iki paling mangan sik. Yes, aku ditonton tak pikir menggok nggone nggon transit lah kok langsung diunggahke mrene. Angkul kayak hidup berdampingan dalam keberagaman. Asal lo gak merangi lah, kayak sing dikon merangi kan sing harbi kayak pancene dolim merangi kayak kaya Israel kayak nah kayak wajib diperangi kayak nek Israel kayak wis gencatan senjata ya sek brengkel kayak wong pelanggaran kok terus-terusan jenanyel tenan tapi kok nek Israel wis ilange terus kiamat iki piye gak yo medeni wong lah mula ngene lho Bu. Lha wong sing karo agama liya wae dikongkon apik kok. Apiki kae sentuh hatinya dengan akhlakul karimah. Sapa ngerti engko mergo akhlakmu sing apik kae kebuka atine dadi sebab hidayahe Gusti Allah mlebu. Akhire dadi sedulurmu sakidah ngrasuk agama Islam. Mergo diapiki. Ciri khas Islam di Indonesia kan seperti itu. Ngono kae nek beda akidah, beda agama kae ana ayate lakum dinukum waliyadin. Apa maneh sing padha akidahe, padha islame, lana a'maluna walakum a'malukum. Manfaat bagi kami, amal kami. Nah manfaat untukmu amal kamu. Kayak ono sing seneng yasinan, tahlilan, manakipan, ya kersane dilampahi kae dinikmati wi hidangane Gusti Allah. Lha ono sing ora seneng yasinan, tahlilan, manakipan, istighosahan, ki ambake nggih ndonga ning nganggo cara liya. Ya kersane wong senengane ngono kuwi. Paham ora to sampean ki? Lho Islam ki umpama kok hidangan suguhane Allah ten ngene kawulane niku macem-macem garis sampean seneng ngerahapi hidangan sing pundi pokok dalile jelas dijamin kuwi halalan thayyiban monggo sampean rahapi ngono lho sampean ora usah ngilok-ngilokke sampean ora usah nganggo moyoki wong liya sing remenan hidangane ora padha karo sampean sampean ki ora seneng sate terus ana wong liya kok seneng sate nggih kersane sate niku dirahapi sampean ora seneng wong sampean darah tinggi. Lah kae wong remenane sate kok aja mbok ilokke perkara ora padha karo senenganmu. Sampeyan ora seneng wong hipertensi darah tinggi. Ngono lho. Nah kae ana sing seneng yasinan, tahlilan, manakipan, nggih kersane dinikmati, dirahapi wong kuwi nikmat. Sampeyan nek ora seneng, ya senenganmu piye lehmu ndonga nganggo caramu. Paham to ngene iki? Lho ngono engko akhire ora iso rukun dadine aja pengkerengan wae. Mosok ming gara-gara beda rakaat jumlahe rakaat sijine nek traweh 20 sijine nganggo 8 direwangi pengkerengan ngono lho aja ngono kari leh nyikapi ngono lho sampean kok traweh 20 terus jamaah traweh imame 8 lho imame bubar tambah ana dhewe tambahi 12 lak jangkep 20 apa susahe sampean traweh ming 8 ndak jamaah traweh kok imame 20 begitu imame entuk 8 ndang minggato rampung to urusane ana sing senengane ming nyalah-nyalahke apa kae wong NU kae traweh yo bener ki rakaate akeh 20 ning cepet banget traweh kaya nguber maling kae Allahu akbar dalin amin turun-turun jer-jere guli-guli kendutut gobek-gobek cerekal maneh Allahu akbar dalin amin entul-entul jer-jere guli-guli kendutut gobek-gobek cerekal maneh Allahu akbar dalin amin entul-entul jer-jere guli-guli kendutut gobek-gobek traweh model apa wis ora mutu ora kualitas dilokke Muhammadiyah yo ngono setahun pisan traweh ming 8 ora niat wis salah kabeh sing bener aku ki lho nek aku netral ora usah traweh wong sampel to kuwi senengane ming nyalah-nyalahke
Mosok mung gara-gara beda sijine nganggo kunut, sijine ora nganggo kunut, gegeran. Nek sing beda ora mung kunute tok to liyane ya padha. Salate subuh ya padha, niate ya padha, takbiratul ihrame ya padha, Fatihah ya padha, rukuke ya padha, iktidale ya padha, sujude ya padha, tahiyate ya padha, salame ya padha. Sing beda lak mung kunute tok to. Jalu kudu kunut sijine, ora usah nganggo kunut. Harus kunut, ora usah nganggo kunut. Ya Allah, niku mbiyen. Alhamdulillah Tegalurung aman, ora ana gegeran soal kunut. Soale wis padha ora salat subuh. Napa sing arep digegerke kok ya. Kowe nek seneng pengajian ya ayo pengajian, kowe seneng sholawatan, ayo sholawatan, sing penting padha apike ngono lho. Ngono. Lah sebagian masyarakat seneng kesenian, dilestarekke, monggo, sing penting mboten mafsadat, mboten mungkarat. Aja langsung mbok garap kafir, syirik. Ya akhirnya tukaran kok wong Tegalurung iso bacok-bacokan. Mula karo tokoh-tokoh itu ya difasilitasi kabeh. Ayo sing pengajian, sesuk sing arep ndadi jaranan ndadi yo kae. Nek perlu panggung keletak ana entekno kabeh. Ngono lho. Lah engko alon-alon pelan-pelan. Kowe ana wong urung gelem salat langsung mbok garap, neraka ki kafir iblis kowe. Ya ndasmu dikepruki wong kowe. Ora ngono carane. Wes ora rampung-rampung iki engko dadine. Pun. Ya wes gak apa-apa. Sarung cap mangga. Sarungnya Abah Anza. Ayo sing apal lagune jaranan, ayo gendang. Ayo engko tak kei hadiah sarung cap mangga. Ayo ibu-ibu monggo, ibu-ibu angsal, bapak-bapak angsal. Ayo wis kuwi, kuwi RT 3 omahe madhep ngalor kuwi. Ayo. Wonten mriku mawon, mboten napa-napa Ibu, mangke mike dibeto mriku. Ah, wis. Ayo. Aku ya pengen krungu kok. Ya waktune sajane 3 dientekke karo Hidayah iki. Bu, kula besok pagi wonten jadwal, siang wonten jadwal, malamnya juga di Wonosobo 2 jadwal. Kula niki wetenge ngelih dereng diparingi dahar kalih panitia. Saestu mboten ngirangi raos hormat, sakjane kula wau kepengin tak persiapkan minimal 3. Tapi karena waktu ini udah jam 12:30 dan panitia besok juga harus mempersiapkan acara jaranan. Lha niku ya kegiatan desa kok ya kudu disengkuyung kok ngono lho. Nah saya sendiri besok juga masih ada kegiatan, masih ada agenda, kayak butuh istirahat. Kula nyuwun agungipun pangapunten, pokok kula nderek mensupport, nderek mendukung, kula nderek bingah atas guyub rukune warga Tegalurung. Muga-muga niki mbekta napa niku saged dados jalaran tumurunipun kawelasane Gusti Allah. Dadosaken desa Tegalurung mriki dados desa ingkang barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin.